asline arep ngomong sesuatu harus sampean. Ngomong apa Mas sampean? Anu apa jenenge? Anu apa? Yo ngene iki anakku mau kene sawah-sawah ngene iki. Mboten. Piye karemu? Anakku mau kene sawah ngene iki. Ngapunten, Pak, ngapunten. Arep awak nih. Mboten napa-napa, Pak. Ngapunten, Pak. Lho ngene ora kowe? Mboten, Pak. Lah tak pangan ning kene malahan. Jenengan apa kok mangan kula? Lho, malah ngentai kowe. Mboten, Pak. Tak juwet terus ning kene Mboten, malahan. ojo moro tangan dhisik to, Pak. Ngapunten, Pak. Ibarat wong wedok ngomongi wong tuwek malah ngapusi. Jarene dolan karo kancane malah karo ngenekan. Wis kita mulai kabeh ono. Nggih, Pak, ngapunten. Ya, Dik. Mulai dhewe. Nggih, Pak, monggo. Yo, kowe mulai hara kowe. Awas obale nang. Dek sisan kae. Dek. Arep nang ndi lho? Mau meeting ngono aja. Iki lho arepe blonjo melek ya, Mas. Diterne apa piye ngomong searah rono? Kalau enggak usah wong ya ndak cedek kono. Minta maaf deh yo. Anu, diingi adewe kencan gagal rencanane. Walah, wis gak apa-apa Mas, wong bapak wis gak nesu-nesu kok. Yo, sesuk apa kapan-kapan tak golekne waktu sing tau pepat ade dolan nang wong loro. Ya wis no, tak tunggu lho Mas. Isik Kang, pememu. Entek arek dandang. Lah, awakmu doyene Dik dandang tok iki arekan. Walah. Alah, tak sampean Mas ora usah aneh. Ico ngene iki lho jane. Ya wis nek ngono. Ya wis. Dandang kaya kok go munyer-munyer lho ya an. Gletakno ngono lho. Ya wis aku tak anu, golek sego pecel mae. Bodhe kanak sik. Ya wis, tak ati lho ya. Nah, sampean di hati-hati lho ya. Wah, nyapon iki. Bocor kabeh kis ban eyor. Minggu-minggu ngene iki wayahe weekend malah resto pedang. Wah, derene wong pisan. Piye iki? Lha kok tak karo-karoan iki bane kuwembes ngarep mburi lho. Kok ngene. Kayak batun iki. Tun. Ngapa wis? Bocor kabeh bedaku. Dah genah bledos kok ngono. Bocor piye kuwi? Bledos meledak iki wisan. Arep nang ndi kowe? Lah emang minggu ser kuwi weekend kan sepedaan ben awak kan rejik ngono. Oh, enggak, Ben. Ngene. Ben sehat ini. Sehat ya. Enggak tak ra we. Wah, iki pas ready. Kene nang nyileh tak nggih nyepet ban kuwi. Iki mah ngarep anu mek Kang Iji aku. Nang momen kok. Kuwi apa nang ndi kowe? Mek Kang Iji mah wong takok tang. Nyawa. Iki nyatut untune Mang Mas. Terus piye kencan mudik iki sidane? Wah, gagal total murat-murit tenan do sing pindho lawu. Iki mesti ana masalah kowe iki ya. Jan. Jale ceritane ono aku tun. Parkir kono bedamu. Wis tak parkir kene Lah yo, bisa ngancani aku. tak ewangi nyawang ya. Lah yo, kok ngene iki san ceritane ono. Oke. Yo tun, linggo kene tun. Aduh, Wah, sobek kok ngene iki mok piye to? kakar-karuan kok. Ini linggo kene ceritane ono aku. Piye kahananmu iso kok ngono iki? Jan murat-murit tenan do. Lah jawaku iki weruh dhewe bar mulai ade mulai mancing iki kan langsung tak ampiri susah. Oh, Jaku tak ajak mubeng-mubeng. Ajeng ku lek timbane mek mubeng-mubeng tok iki. Ku masuk angin, ya toh. Tak ajak ning sawah 80-an kono jogrok, ya ndelok pemandangan senjane apik lek ngono kuwi. oh apik atune. Lah ya ning kono kuwi Jawaku wis tak ajak jogrok ning kono. Lah kuwi malah maca ning sawah-sawah tun. Yo Jawaku ngono karo golek pemandangan, kayak kowe ro dhewe aku karo Susan yen sekonyong-konyong koder Jawaku. Tak tembak ning kono pisan mengungkapkan rasa isi hatiku ngono kuwi. Kowe ada. Ya kudune ngono tun.
hubungane ra mek nggantung ra nek kejelasan ngono. Wong pemean gantung tok iso ilang kok. Kone hubungan karo DIA dia ya ta. Nah, oh iya paham lah. Iku kudune ngono. Bagaimana hatiku merasa hancur saat ini ya. Kayak ngono kuwi, Mam. Gagal total. Akhirnya kowe ketemu rong. Keterima apane? Aku sik lekas arep muni anu dik bapak ndek kombinasi cici kuping koyo ngene kok. Piye wae? Lah kowe kencang ngejak bapake yo, kek. Ngejak bapake matamu. Lek ngejak bapake jenenge bertiga no ndak berdua. Semut tok. Ayo. Piye? Kayak cemacemut tok. Semut kek. Piye? Orang ngejak bapak ya aku didepit kok mburi. Terus Ruang ngono yo mek tak hubung-hubung bapak ben mumet ya. Kamu entuk busu kondi lho. Aku njaluk ning bengkel Pak Iji. Oh, arep tok nggo opo? Dia mercon busi. Ben duwe tangcal. Ora. Petrono nyile tang nang Mas Batun. Yo. Ora wis mari disumut bareng. Lele. Apa kok gowo kuwi? Busi, Mas. Lah mulai kondi wi nyolong apa ora wi? Ora Mas, laku njaluk ning bengkel Pak Iji. Tekono ijo iki ndak percaya. Oh, mau jereke lho lek njaluk ngene bengkel Pak Iji. Mas, sampean duwe tang. Enak, ndi tang ndul. Iki. Kene ya berani kene lho kene lho no. Iki lho bapak arep tembus kopi. Hah? Lah mang arepe ngecam kopi ning gone pawon Bu. Entek lho, Nduk. Masa, Pak? Heeh. Saman wis mari tolong belanja. Wis ki mang blonjo tau karo tempe. Ya selagi ndang dimasak, ndang bikin sarapan. Bapak tak tumbas bubuk kopi sik. Ya wis, sate lho, Pak. Ya. Yo, Sedi. Suaranya meledak buma. Jajalan flower yo. Yo tak jajali ya, Mas. Yo. Awas ramuni. Ora muni no, Mas. Masa ramu ndang ono jepun sik lawan njal. Jajale. Yo, Mas. Jajale. Titis gentis, tangan cekot. Gler gler gler. Walah. Lah kok malah kono to, Pak? Piye to, Mas? Kenan wong lho, Mas. Yo ayo ayo. Aku malah ditinggal iki. Tak melu-melu no. Wah, ndak aturan wong tuwek sumeti mercon. Ditenono we. Ya, Sedi. Suarane meledak. And action. Wong tuwek Boleh nih, action. Action. Walah, Piye to, Mas? lah emang nek wong ke? Yo kayak kenan. balen ini. Ini arah kowe. Mboten, Pak. Lah pangan iki kene malahan. Kalau mau pion.